Dadi patang macam jajanan iki Cah cukup seadonan ae. Ya iku ulekna bawang karo uyah. Ulek sampai lembut ya Cah. Lanjut sok grojok glepung terigu sekilo ning ember ya Cah. Tambahi uyah, ladaku karo roiko, terus diudek-udek sampai rata. Sisihno sik. Iki aku wis ngumpulno banyu mbleguduk, langsung ae tak sok nggo ngejuri glepunge. Iki mau teriguku tak juri Cah, tapi gak kerekot, langsung ae tak tambahi pati, terus langsung tak uleni kaya ngene. Uleni saat isih panas-panas ya Cah, bene gampang menyatu iki adonane. Iki adonane padha adonan cilok sing lek nggawe Cah. Pertama tak bentuk bunder gede kaya ngene, ape tak gawe bola-bola mie ya. Lanjut kedua bentuk gepeng dadi nugget gepeng. Sing ketiga iki bentuk cilik-cilik ngene dadi cilok utawa pentol goreng ya iso. Sing nomor 4 iki tak nggo isi tahu dadi tahu pentol. Nah adonanku wis dadi kabeh Cah lho, dadi sakmenake ya. Ayo langsung ae proses penggodokan. Iki wis ngumpulno banyu, langsung ae tak kei lengo, terus tak jegurno adonane mang. Tak jegurno adonan bola mie karo nugget gepeng. Ujug-ujug wis mateng, langsung tak entas. Tak entas kabeh ke ompreng penggodokan ya Cah. Bar ngono isih mbleguduk iki langsung tak cemplungi adonan cilok. Adonan nugget gepenge wis mateng iki tak baluri glepung panir kaya ngene dadine. Adonan pentol gediku wis mateng iki tak baluri mie kuning. Terserah nggo mie kuning merek apa ae Cah. Iki cilokku wis mateng langsung tak entas ae ya Cah. Terakhir tahu pentolku gak kerekot Cah. Lah iki wis dadi, ayo ndang jajal Cah.